talenono nganggo syukur. Ndak kok talene ucul. Nggih nikmate ilmu, nikmate sampean diparingi sang mondok. Ndak sampean syukuri iso mondok di pondokne wong tuwa ndak disyukuri. Ucul. Iku nikmat kan. Sampean syukuri. Kali Allah digiring sampean ate sampean digiring teng pondok. Wong tua sampeyan bantu yang kuyung. Eneng sing mulang. Biyen mboten enten sampean jaman Jepang ngoten lho sampean. Zaman Jepang mboten enten pelajaran kan. Namung nembang-nembang ngoten saestu lho. Zaman Jepang mboten tikai pelajaran. Mlebu keto esuk teko sore mlayu-mlayu karo nembang-nembang ngoten sampeyan. Tekan sakniki sik diterokne wong-wong niku. Niku ulangan zaman Jepang. Dadi ulangan nembang. Karo lendak ngoten mengke petan. Oh ndak suwake ndak barang ndak sing enten manfaate to petan jarak niku tipetane ulere. Jarak-jarak ning dalan-dalan niku lho. Pancen nganggurne mendokne supaya sampean kula mendung ngoten lho. Iki zaman Jepang. Saniki sampean syukur. Wong tuwa sampean yang kujung eneng sing mulang kari sampean. Sampeyan takoni dhewe awak kepengin dadi wong bejo apa pengin cilaka lek kowe kepengin dadi wong bejo ngerti ilmu ben dadi wong cilaka bodho ilmu khususnya ilmu agama pun. Dadi wong bodho ilmu agama ditetanen taklimul mutalim amkae payuh tamu umruhu auruhu yauman nawa mutasabilun amrutaki. Kepiye pungkasane wong bodho ilmu agama besok lek mati apa kusnul khotimah apa suul khotimah. Teng mriku lho kan. Nang tak didoi. Pelajaran nembang-nembang ini pelajaran zaman Jepang. Wa ama kusul ziyadati utanapun kasilipun tambahan. Lek sampean syukuri nikmat kala wau Palama kana sumangsane ana apa syukur wa ta syukur iku kaya dinikmati dadi taline nikmat. Pauha mongko te syukur iku yusmiru dadi nguwah napa si syukur azyada ta ing tambahe nikmat rek sampean syukuri. Entah sampean jajal. Sampean syukur bendina titik ndak ngerti dang-dang kebak. Waqala dawuh sinten Allah Subhanahu wa taala in syakartum demi lamun syukur sira kabeh la azidana nyekti bakal nambahi temen sapa ingsun Allah ing sira kabeh ing peparing. Siji nomor loro waladzina tawa akeh ihtadau kang padha oleh petunjuk sapa ladina zadahum nambahi ing ladina sapa Allah ing ladina hudan ing petunjuk loro. Waladina te wong akeh nomor 3 pun jadu kang nemen-nemeni finanan nuwun marang panjenengan ingsun. Ha nuwun ya aja bengok-bengok ngoten lho Kang. Aja nembang-nembang ngoten. Lanah dianahum mongko yektine paring petunjuk sapa ingsun ing wong kang nemen-nemeni nuwun marang panjenengan ingsun sun dudohne subuh lana pira-pira dalan marang ingsun. Nuwun ilmu dibuka ilmu lek sampean tenanan nek pujian kulaturaken ya madhep kiblat sing tawadhu suarane sing penak aja nembang ngelung-ngelung kaya apa lho. Pasayidul Hakim mongko te Gusti ingkang wicaksana rupane Allah. Iku idaro atat kala pirsa ngabdaing kawula kot koma teman-teman jumenengi sapa kala pihaki nikmatin haki nikmat. Lho. Yamunu paring kenograhan Allah ngaling ngatasé kawula bikra lan nikmat kawen dikeki kok iso nyukuri tak kei neh ngoten lho Kang. Nek tak percaya diterapne tenan lek memuji ndonga ya ndonga tenan. Dan
Bayaro pirsa sapa marang kawula kang bisa netepi nikmating pangeran iso pas, ngoten lho maksude ngepasne. Nek nuwun ki ya cara nuwun sajen namung kuwi maca selawat ya madhep pangulon, madhep kiblat sing tawadhu kusuk atine terus lah niku gak nuwun. Allah pirsa dikei mengke. Mayaro pirsa sapa marang kawula kang nekani nikmat ahlan ahli lah dikei nikmat iki pantes tak titipi nikmatku. Ngoten. Wa ila lamun boten ngoten payak tau mongko megot Allah zalika mengkono nikmat nggak usah kawula ya wis kuwi ae wis tampanan ku dikei ora iso nyukuri ndek iso gunane dikei klambi jas dadi kerudukan ya. Sumane amangka te nikmat iku kismani wonten kalih duman. Iki kedu sampean apal tenan. Dunyawiyatun swiji nikmat kang bangsa dunyawi wa diniyatun nikmat kang bangsa diniyah, bangsa agama. Padun wiyati mangka utawi nikmat bangsa dunyawi iku durbani wonten kalih. Nikmatun apngin siji nikmate manfaat. Lah nikmatu dabngin nomor lorone nikmate ketulak. Niku kudu sampean hafalne lho niki. Panematu nabi mongko tenamate manfaat iku an aqqa yen to paring ing sinten Allah ing sampean al masolihah pira-pira kebagusan sampean dikei waras. Seger pikiran sampean betah niku lho. Nikmat duniawi niku sing bangsa manfaat, nikmat sing bangsa manfaat. Wal manafi lan pira-pira manfaat. Wa panafi mongko utahe pira-pira manfaat iku durbani wonten kalih werni. Lajeng kapirang malih nikmat ingkang manfaat wonten kalih. Nikmat manfaat rupanipun dikai kecukupan, waras, lho kan ketekan sejo sampean, ditulake penyakit. Nikmat ingkang manfaat kala pamanapik mongko te nikmat bangsa manfaat durbani kalih werni al khalaqatu swijine kedaden asawiyatu kang sempurna. Sampeyan klanturne enten wong digawe kalih Allah lahir ceprot sikile sitok ndek eneng lho.